budaya. Nuwun sagung para pamirsa kagum Sumawana Putri. Sugeng pepanggihan mari kalian keluarga. Ketoprak Mataram Lestari Puspito Budaya saking Bantul Ngayu Jakarta Madinah. Kebareng wonten dalu menika badhe ngaturaken sandibara ketoprak kanthi lampahan alap-alapan danes waris. Pendhapuk sodalan katindakan panjenenganipun Bapak Sukarman. Swantening paranggana Ibu Ponija. Pranata gending kasta panjenengan Bapak Piyono. Keprak kasta panjenenganipun Bapak Ponijo dalasan Bapak Ngadiju. Sedaya wau dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Junaidi Hadi Manggolo. Munggah dapuaning paraga ingkang ngayayahi wonten lampahan alap-alapan dan swari. Prabu Danda Gedis katindakaken panjenenganipun Bapak Sumanto Triatrejo. Dene Bapak Atijo dalu menika ngayayahi minangka Patih Julung Wangi. Pangeran Suryana katindakaken panjenenganipun Bapak Joko Krisnadi. Dene Pangeran Suryoko katindakaken panjenenganipun Bapak Harun. Dene Ibu Subarmi ngayayahi minangka Roro Danes Pawi. Minak Kendari Putih kasta panjenenganipun Bapak Slamet. Patih Minak Jaribang kasta panjenenganipun Bapak Juanesman. Dene Bapak Sudiman ngayayahi minangka Tumenggung Gagak Seto. Roan Gandari Ibu Tari Begawan Lokantoro kasta panjenenganipun Bapak Puspo. Nyai Lokantoro kasta panjenenganipun Ibu Sri Kuwanti. Dene Bapak Ngadi ngayayahi minangka dados Aguna. Menjangan Gerangsing katindakaken panjenenganipun Bapak Ngatijan. Dene Langkir kasta panjenenganipun Bapak Haryanto. Ibu Sukitri ngayayahi minangka dados Raminten. Dene Lastri katindakaken panjenenganipun Ibu Purwanti. Adipati Gendro Sakti katindakaken panjenenganipun Bapak Keli. Patih Gendro Pati katindakaken panjenenganipun Bapa Tukidal. Dene Bapak Amin minangka Nujum Sidik Permono. Tumenggung Yudapati kasta panjenenganipun Bapak Junaidi.
Surapanggah kasta panjenenganipun Bapak Bandi dene Bapak Pariman ngayayahi minangka Sura Gombang. Abdi katindakan panjenenganipun Bapak Ngadul, emban katindakan panjenenganipun Ibu Asih Lestari. Mekaten menggah dapuk ning paraga ingkang ngayayahi wonten alap-alapan Daneswari. Pramila kasuwun sumangga sugeng amirsani babaring lampahan dalu menika. Nuwun. Sasuwuning gedhing pambuka tumuli kita purwakani. Kirim sawah golek ijo-ijo ya, Dik. Engko mbayung kae lho kok nunun tak gopeki to. Ijo. Mbayung kok dioyo-oyo ning kambine rung sing doket. Engko tak penekke aja semelang. Kira pinten arek? Kok maido karo aku. Sampeyan menek kambing tenan kanggo mulai. Aku ki tinggo lanang kena, tinggo wedok kena. Kok apa-apa, jenenge menek wet kambing. Lah ya sak apa mon. Dile katoke kang mangkir. Dile katoke kang mangkir. Kalau katoke kang mangkir supaya semua tak gonjomi. Mongko mburi mestak. Nek ora ndek beras, kuwi tak yo ono kae lho, karo kae lak iso didang to, Dik. Ha iki wis karo mosok saiki karo meneh. Jembe wis timbul saiki yo nek iso yo segro ngono lho. Kok njur kedua tenan kaya ana tempe loro yo kuat-kuate dijo. Anjur piye meneh to yo, utake tanggo teparo wis kok dulu. Jenenge wong orang duwe iki yo piye carane? Ngono yo, Dik. Nek Mbak nyambut gawe kowe iki mbok yo emang-emango. Wis kowe kuwi wis gedhe. Wis kudune ngewangi gawean. Sak gawe-gaweane aja mun gaweanmu ning dolan sak karepmu dhewe. Ning aku ki nek yo wis akhir diwasa ta yo pas prawane yo wis kasep yo. Nek kerja karane ngomong apa berdua ki seneng karo aku yo mesti yo mikir to. Aku mari gasan sandangane ning Mbah Tenggo Mbah dari Tigo kepengin ubah aku ki yo sandangan apa di penganggur sing gemebian ning pelang dene ora duwe ora ono. Wong kira aku kene disumo. Mengke tak ning mburi. Jenenge wong kuwi tak dhewe iki dirajine koyo. Golek sandang tangan. Piye carane supaya awake dhewe kuwi iso umum, iso kaya ngomong kae lho, Dik. Aku dong kaya kepiye carane awake dhewe iki urip ning desa pedalaman kene ana ora-ora ora dicacati tembok karo lho, ora mitet lantri karo sirangkir saben dina pendak esuk mituro sawah turu garangan. Aku iki momen dhewe tak rewangi macul. Kowe namung dolan sak karepmu dhewe. Aku ora dolan, Bu. Aku uga ning pasar kepengin kaya kanca-kancane yo dolan apa-apa. Tomat bisa mentawe soalnya tak goreng pasar dari sembuh-sembuhnya ngomah talonnya beda kubul kalau gue ini sampai kok eber sewune singgo apa dewe serata gue ngomong tani oke sampai ada budi doyo kebiasa
Kaya aku ki ya wis kepiye carane supaya engko ki iso umum iso golek sandang pangan saben dinane karo sesuk ngenge-ngenge dinggoke cepak-cepak nyepaki wong tuane awake dhewe. Sing tak pikir iki gak kemlangke tak lunga. Ada cabene awake dhewe wong 3 bulan gulung ning dipakan ana rawiten, ana surate, ana rangkir. Sing jenenge rangkir awake dhewe dadi siji wong luwe kaya aku ki ana sing kurang ajar karo Pen. Sing kurang ngajari aku karo sampean yo to, anggere ning delik sing do nginjem to biat nganti. Ayo. Ya men ya kepengen meru ora apa-apa dibalang nek kurang ajar iki dibalang nggo watu akhir dewasa wis pancine omah-omah ning anak omah kaya ngene ra ya iki jane malas mikir ki ya iki duwe silsilah sen kaya umurku ki aku kira ya wis payahe to iki wis payahe wis pripat karo basane ning nek upama ora pengen di bojo ana sing ngopeni ora pinten aku melu seneng melu mikul tanggung jawab omah iki liyane kang lahir sampe ya sesuk kira ya awak dhewe iki mesti yang jodone kowe benang kuwi ya di aku ki ya nek iso jeneng kowe adikku awak dhewe loro nanti wong tuwa aku ya piye carane sesuk ngetaske kowe Yura pinten diresin sira kali si aku ndak kae to. Harai. bayar wis ngerti Aku tahu nek sampean sok ning kae lho nek buku mojo desa kae sok pakon aku ya tahu ya kepiye meneh jenenge aku ki wis atine wis kebantu seret karo kakang Aguno ayo kowe ra ya sarujuk tadi kakek dandan apa-apa kepepete dirukus wae rasa rowo-rowo dikrupes ya lara kok tegese iki ming cepet suwe wae rasa dikejar-kejarke rasa ngulumi wong sak jaga tambut ya bener Adi Lastri nek rak ya ngono kuwi rak ya mbutuhke biaya sing ora sethithik tadi like saiki bahaya awake dhewe iki dinggo saben dinane wis iso kowe wis matur nuwun ayo apa duwene didol sampe yo salah perusahaan kae didol ra apa-apa sesuk dinggo isapan ora pinter bangke ora yo mesti sarujuk wah nek dodolan lemah ngono ya rasa rujuk sih aku jenenge lemah iki wong tinggalane wong tuwa kowe iki
guna iki ora pengen mlaku akeh jejeban. Gawean-gawean sing didhawuhke bapak kudu ndak rampungan. Nek mestine aku kok kangen karo Rami. Ora liyane kok. Ana liyane piye? Ya ana liyane yo Ana sing kowe to. aku ini sampeyan karo Mbak Sita ada cabene sok duweni sok ning sono ning ndi tok ya aku yo ngerti ning yo sing iso Mbak Sita iki coba anake sing iso yuk aku tak namungke olah-olah oyo-oyo jangan bayu kalau tak dilenge temi kalau tak bacamke gilus Terus tak kenal ke orang yang klenyet. gilus lagi bacam ada sabune sok gosong ya yuk apa ya yuk Dan diutuh kiramen ke Pak. oh iya dan kita Ya. wes ya yuk Kowe karep nang endi? Wis nang kene bae. apa yang baca gembus Pas seneng baca gembus iki wis bos. ra iso gembus iki nek dibaca iso kelendihe terus tak Kalau tak kenal tadi Mbak Bimo kok. aku datang pengen aku betul apa Gimana tau apa? kok guru aku nang ngene Duwene apa duwe? gua apa duwe sing ra duwe sing Aneh-aneh. iya iya So aneh-aneh to awakmu. ra apa Adirani Mbak. Aku sing teko adirani. Adirani ta. Ora kirune kok iki. Kaya to sadirani. Nek pancen kowe wis ora mbutuhke karo aku, ya wis aku tak balik. Kakang. Gimana kok mantuk ke? Mangkel kene piye, Pak? Aku terus bener aku sing aku kangen karo Rani. Lah kok dadi lo kene mah tak subuhi gopong iki karo piye? Kakang kene kok. Jelas kok le. Dengar dia apa orang rumongso. Ora mungso piye? Saben-saben ya ono dina Selo. Aku teko ning desa Gedangan kene mergo kangen karo Rani. Nanging wektu iki akeh jejiban ning Gunung Lawu sing kudu ndak rampungan ya. Jelas kok ngene. Apa ora krasa? Nek kakang aku niki tak kangeni. Rasane kene kok kakang. Mesti nek krasa dalan aku lan kowe wis padha tresnane. Mung nunggu wektu kakang nggo golek rakyat kan. Ki nek jabrut ngene iki yang kata dadi ngene iki piye? Lah kowe iki ya kebangetan to. Sik Ya kangen nanti sapa? kaya bal mbok ya sing mangan ki disudo. Lah iso mangan to? Coba nyuruh presa karo kiai. Lanjut dari kaya ana 10 to iki. Kakang, boleh ora lainnya. Ngene iki lho kakang, mandake wong ayem tentrem senajan urip iki pas-pasan. Nek pek atine tentrem ayem. Ya, ngene iki kan. Iso lemu awake ngene iki. Aku seneng kok. Senajan kowe iki lemu. Nanging wis ana ing katiku ora ana liya wong wadon sing gak Sik tak kangeni Pak ya. Sik kangeni Pak ya mergo ora. lah ya itu. Lah nek pancen aku ora tresno karo kowe, aku mau mampir-mampir nang kono karo akeh sing langsing-langsing ora kebrot kaya kowe. Awan ya pancen yang ngangeni wedok le. Kakang aku ndok iki lho. Ngadoke ati. Wis pirang-pirang dino kok rene ngopo to kan? Lenggo ki nek karo ngene iki lho kan. Lah kok ya aneh-aneh iki papan jembar kaya
Kaya le kebangetan. Ya ra tembunge kebangetan lho. Ditresani kiai akeh ora ora prayoga to. Kakang, Kepiye ra ngene? ora prayoga piye awake dhewe ki rak yo. Jenenge ati loro. Ati loro nyawiji dadi siji ki lho yo ngene iki Kakang. Iya aku percaya ati. Mula saiki rungokno. Aku bakal kedungan. Sing omong kene isih ning atiku kan tuju marang sliramu. Wang liwang wang ledang lam sajroning ati Tenang Kakang. ketaman curigas ora kapya papas raga Tunggal ya ibu Kakang. Amin sentuh manis bisa teman gawe woyo konang abjaranen tawang sekali tangan awak mati apa durung percaya yen guna iki kang ana sakjroning kan ngomong ramu Saiki aku percaya Kakang. Yen katresnane Kakang Apunto marang aku. Pancen tak rasake marake anjem atiku Kakang. Lah ngono kuwi aja. Kowe tansah sedia marang aku akhirat. Lali linali saya aku tresno Tenang ya Kakang. Apa sing dadi ngendikamu Kakang? bumi langit kang ngeseni aku ora bakal sandingan karo bocah wadon liya kejaba ngomong karo dirami Ning kok nek ning kono wiro ngomong ayu gak yo rek pencut to Kakang. percaya senajan jagat bumi langit banjir buta bae bakake gak sulit ing mar aku ora bakal tresno karo kejaba ngomong karo aku dirami wanita endah
iki sing bakal tak critani yo mung Kakang Arguna. Kabeh kandamu para simpan ora sadene ati kuat. Duni mas satu ya nanging keren. Saupama sesuk aku wis tuwa. Kowe ora bakal golek ganti wong lanang kang muda. Sakjroning atiku wis sumpah prasetya Kakang. Ora bakal mateni griya kejaba mung Kakang Arguna. Yen ngono saya mantep atiku. Gonku bakal muga ngono sak Gusti Allah jagat muga-muga katresnan lan katir bisa langgeng saklawas ya. Iya Kakang. Simotirta saku kowe banget tresno marang semono aku ora bakal ninggalake marang kowe sak lawas kanthi kok jagatku. Matur nuwun Kakang. Banjur ngene yo besok kapan to Kakang awake dhewe iki? Ngene yo. Oh nggih. Terane bakal ana perkara sing bakal tak kandhake karo kowe ya. Nggih. Tenane langit. Ngandhake resmen ngono to piye Kang? Iya, sesuk diresmen. Nanging kabeh mau butuhake karo. Lan butuhake. Terane ya. Mungkin nek pun bali ya. Gon kudu mako ning desa Medangan. Nemoni sih. Oh, nggih. Terane aku bakal mundur pamit. Golek dalanan Kakang Arguna. Kantenan nggih pun. Kakang nek kondong penurut iki berwingan pamitan. As pamitan ninggalke aku. Ngene yo nunggu sak lanjut. Kowe aja melu kono.
pun ketak niku. Pas dulu. Aku bakal buat kamu tenan kok ya. Iya ning Mas. Sing dhewe kebutuhan ngono ora cukup mung sesandingan. Nang kabeh membutuhake bio. Sak mongso-mongso aku karo Paling jajan. padha kebutuhan lan duwe kita. Kakang aku ndok. Lah ning desa rasa kudu tekan kutha Goro wis oke gawean kok kan makro ning sawah, tani. Ning kebonan kae lho kan, kebonane bapak tinggalane bapak kae ditanduri jagung, ditanduri kacang. Engko yen wis metune lak yo kena tinggo butut kan. Kok dadak tekan kutha ki yo ngopo? Ngene ya minta. Aku duwe gegayuhan kang luhur. Sakwise aku ngangsu karo bapak ajar lontar kantor. Aku kepengin banget tak bisa aku bakal tak semua yang keraton Kediri. Bakal ngaturake darwa bunga bola ning keraton Kediri. Aku pengen dadi prajurit ning keraton Kediri. Kanjeng Ratu. Piye kakak? Wis sak mentara ana omah. Sesuk yen wis aku entuk gawean, sesuk kowe bakal tak boyo ning keraton Kediri. Mula lilana ya. Waktu dinaku mundhut pamit. Muga-muga aku selamat Piye bae iki ya? ya. Aku ki ya mantono kakang. Perpisahan awak dhewe kuwi sing ya piye meneh. Gandeng iki kan bukan mulyane tembe awak dhewe to, Kang. Yo. Lah yo ngono kuwi ayu kan. Kok percaya nek aku Kami kono-kono aja kepencet tong matur to, Kang. Sing kok iki gak lek aku matur sing ayu. Ya wis ya ngomong. Hati-hati yo, Kang. Wis sampe pegawe tak bali lho, Kang. Tenang to, Kang. Hati-hati yo, Kang. Iki lho, ya aku ditinggali iki lho di lho. Nyaraminten tak tinggal iki lho ke tunggu amamu. Saya tangga terus no. Iki tenan lho tak ono kakak aku ning iki. Kakak aku kuwi lunga ning kutha. Kanca karo aku arep golek gawean. Tinggo sesuk tinggo rapi nggo mupeke aku. Jadi rakyat rapi iki. Aku kan nek ora boleh gawe. Sampeyan lho kok. Loh, lah kepiye ta lah? Sesuk tak tinggo moptiku kan aku lho to. Ini tak aneh lho. Aku iki bener-bener kakak aku lho boncet tas ijem. Tenan kuwi. Pokoknya sesuk panas pikirku lho. Ora boncet tas ijem tenan. Kowe terus dhewe kok piye? Oh, nek anu kae kok. Engko ke bonceng dia bone. Ora tas ijem. Itu lek kae. Waduh. Pokoknya udah sembrono lho. Kakek Guno ki monge denakake. Dendake kok rame pamit temen atau jujur jaya. Nek tenan. Boncet tas ijem tenan. Wis ya ora sejono kok. Lah ya aku ora weruh dhewe kok ya di. Nek terus nang ae bare digawe karo kanang. Lah piye to? Wong loro wis
tresno. Ya. Kita sijo. Ning Jawi. Terus semuanya mungkin lho. Ning iki teman Panas dikit. ning tenan. Kakak mbok iki tak golek gaweane kura-kura. Perlu panika semua ayu timplak-timplak kuwi ora minten mesti kepencet lho Yu. Kami buka ki. Soalnya ayu-ayu putih-putih ya dia. Ayu-ayu putih-putih, lomang lamet. Nah, nek umpama aku dadi ora minten kudune melung. Ana kok kok kene dadi wong loro kalah tunjuk apa meneh calon bojo. Nek aku Kaya ngono ki dadi. nek aku tak toke nek bojo paribasane nek lan semote toke cuma aku ora minten kok etok wae to. Malah ya aku ki senenge wong tresno ki aku ki ya wis percaya. Pamitan karo aku janji-janji kae. Mati ra minten, aku ora bakal nglaleke. Wong padha sik tak tresnani ya mung kowe, sing ayu dhewe ya kowe, sing gemoy dhewe ya kowe. Lah dadi aku nongkok atiku ki. Iya iki janjimu ni arep entuk. Lah, lek kalau ngono kanthi manis manuhara. Lah, aku ya. Wis kedadian kelakon wis nyecep madening katenan wis tinggal golek liyan. Lah ngono ki yo ki aku ki percaya banget lho, Di. Sampeyan ki nek nggo aku, tak toke lek sampeyan terus ora. Dadi saking tresnane yo. Ora ora minta. Aku kuwi saking tresnane ora ono. Madhep mantep. Nek timbang kakang agungku ketemu wanita sing luwih ayu tinimbang ora minten, ya sampeyan ditinggal alus tak goleki. Tak goleki, tak toke. Tak goleki. Aja wong tresna kok sing jenenge wong tresna ki mbok apa wae. Nek kowe ndasikan kowe to ora? Bae aku bar saka nggone lek poni jontak. Ya apa tak garane to ki. Aku dadi tak golekane ya. Iso nambah. Ya penting kok ya. Ya wis tak golekane. Aku soalnya dadi. Ya. Yo gangsing. Kok lali karo kakangke wae to? Piye? Beda ngono lho. Sajake bareng-entukan. Ngene ta? Piye? Kok sampean mrene ki ketemu Kang Landir, Kang Landir bocot bagas tekan Purworejo. Aku jane goleki ra minten. Mbak Ayu ku ning. Mbak Ayu udah lunga. Lunga ning ndi? Lunga ning Kutagara. Nek ngono wis golekane aku arep ning belik. Kok sisik. Aku ki aku mbah-mbah sak awak. Iya. Kowe arep goleki ya ora apa-apa, arep ning belik ya ora apa-apa ning mengko dhisik. Kamu kok dhisik ndak iki ora ndek tangan kok kowe kok. Ya apa meneh ra diutang, nah aku lah ya perlu kondo karo kowe. Renen aku goleki Mbak Ayumu ora ono. Ora minten ora ono, Kang Bakir ora ono. Wong aku ya arep ning belik. Sik. Umpamane Mbak Ayu ora ono, anane mung Lastri kuwi ya ora apa-apa kok. Ora apa-apa. Kosek. Kepengen ketemu Yura minten ora ono kok njur ketemu aku ki. Nalane piye? Ya ora ono bedane to mengko tak kandhakno karo Mbak Ayu ora. Iya, wis kok nang kono wae aku nang kene ora usah plak-plak. Rasa nek wis ndang apa perlune, ndang aku selak awan arep mbah-mbah. Kok ora kesusu to Lastri. Mung yo karo kakane wae kok. Kesusu kok luwih becik omong-omongan kan sing apik-apik ngono lho. Sak omah ki anane aku wong telu Kang Langkir Yura minten aku Lastri. Oh. Moko Yura minten lunga Kang Langkir lunga anane meng aku. Nek didelok tangga teparo, ya aku wong loro karo kowe lanang karo wadon ndak dikira kepiye to kepiye, trimo aku ora wae wis aku tak ning Nah, nek sing wong ra seneng nyono-nyono darani mengko grangsing iki tumindak sing ora becik. aku sing tak jaga kuwi lho kan. Ning nek karepku ki tumindakku ki
Apa kok Lastri? Saiki omong. Kanthi sego kepiye aku ngomong apa, ndek apa. Ya, ngene Lastri. Raden Mbak Yu ora ono. Anane mung Sulastri. Jane aku yo duwe rasa. Ya, sana. Duwe rasa tresno marang Sina. Kakang sing duwe rasa tresno karo aku. Oh. Piye? Tresno kaya dhewe bapak piye. Aku Tuh. wanita. Kaya wong-wong bebojoan. Oh, anu dong. Jadi gede cilike kakang sing ki tresno karo aku ngono to. Kepengin urip bebojoan karo aku. Bener. Monggo kudune sampeyan ngerti. Nek sing jenenge wong bebojoan ngono, pamit tresno padha dene tresno ben uripe sesuk le mangan biaya, nemai ayem tentrem. Witing tresno kuwi jalaran saka kulino. Aku wis duwe rasa tresno marang kowe. Lah perkara Mengko nek wis kulino kowe iki duwe rasa tresno. dan nek aku nyawang kowe nyelot suwe ora nyelot seneng, nyelot suwe nyelot seneng pe. Piye jan? Kanthi pangripara wuyo. Lah pahit iki. Wis to biar Rarang gandeng prawan. Upang turun dibaca turun kaya kakang sing dilewat kita sing gelem topet bojo sing ora sangkan dipeksan. Turung pasah doyan nginang. Arep kok kalau borong kaki dadi kaya atiku tetep kenceng, atiku ora bakal muncul tenan. Apeh pinjung aman kasih. Ora cerita, ora mantra, ora cerita. Minta boyo yenati oso. Atiku ora bakal muncul. Langit yang gelem yo, Lastri. Yen aku sepisan ngandhani ora tresno yo ora tresno. Aku wenang nampe, wenang nampa saka priya sing bakal dadi bojoku sesuk. Kok aja ngewak-ewakake. Sakarepku to suarane wong ora seneng ki ya padha ae. Kudune wis dong. Nggih mboten? Hei. Kok aku kurang bagus ngono apa, Lastri? Kan bagus. Nek umpamane aku ora bagus iki saemper. Sampeyan baguse kliwat. Nek baguse kliwat ki tegese sampeyan ning kene baguse bablas. Ning jroning atiku kuwi resik. Resik memplak putih. Ah, dene tresnane aku lan kuwi. Mbak, ini anoman. Nek aku tak bakal ndodok kepiwit sepisan iki mau. Nek pawitane wong bojo iki tresno loro manunggal dadi siji, manunggale rasa. Ati sing kumpul saka ati sing kasok marang panjenengan nek upama tresno. Nek nadyan tresnaku marang aku merentul, nek aku ora bakal merentul, ora bakal lakon. Bisa kelakon wae. Ora. Saya suwe saya
ngerti karo kowe iki. Aku wis kudu kemudu. Nek ndelok kaya sampeyan kuwi aku mau bendok bebek itu, mau bendok banyak kaya paring-paring ati cu. Palitan ati karep tenaga cepet. Arep kowe iki nyawang burimu barang gak aku wedi. Darane wedi. Buriku tak buat apa? Nah, iso aku yo ngomong nek nyawang buriku iki aku ora wedi. Rasa putra. Buriki timplang-timplang lho ada Umpamane kowe kira gelem dadi bojoku, waton legani ra apa-apa kok. Kadake kewan bae, waton legani. Aku ki dudu wanita sandi loro, kok njur kon meneng bae manut sampean, tenang yo sampean njur hubungan. Tresno lahir terus sing sik bangetan kowe kuwi. Kok kebangetan Nganti tak rewangi gedhe-abikan. perkara kowe tresna karo aku paribasan tresnamu karo aku turah. Nek aku Siti lho ora duwe rasa tengah karo kowe ora bakal takon. Siti bae. Siti roke ya padha. Nek Siti ora ana ya blas. Wah. Ya ngeten tenan kowe iki. Wong iku karepan kok. Mengko suwe-suwe kowe kepencet lho ora. Apane sing marai kepencet kowe apane? Aku ngerti lho, nek kondhanmu ki kulino nyegati cah wadon, kulino main, kulino minum, yo ora. Gene ngerti. Tumindakmu senengane nerjang sarang ngene bebener. Kok tumindak maling minum kuwi nerjang sarang ngene bebener gawe kapitulane liyan. Kuwi sing jenenge wong lanang kaya aku iki. Sing jenenge sing bisa apa linuwe wong lanang nek bisa ngurusi bojone wong. Tumindak kaya ngono kuwi kok muni minulya ngono. Tumindak kaya sampean iki kudu dibrasto kanthi tapes lan diadili kanthi saadil-adile. Jalaran tumindakmu kuwi gawe kapitulane liyan. Kaya ngono kok muni apik. Simote reto Sau apa
sabar. Wong sabar ki ana watone. Ono wae. Ngono kowe. Kenapa kowe ndak tekan legani? Sing jenenge rasa ki ora kena dipaksa ya Kanjeng sing. Rasa ki kudu kuwati kan suci. Aja kan dipaksa ora apik. Nek aku Kali milih sepisan. Kowe kepengin dadi bojoku apa kepengin kowe aku dadi bojoku? wis padha wae. Bener kowe tinggal kok edan. Nek pilihan kok ning padha wae. Nek apa